dhateng para kadang Sutresna Budaya. Marigi para-para ingkang kepareng hangreket endang Buddha Jawi kang adiluhung. Enggah aditara besantai sajenipun kapan Brahma menipun ketawang Sugro Kastawa kapapen wawan kekek. Monggo kula dherekaken dengar saking palenggan Pak D. Bapak ingkang sampun kabiji Kartayo Purwa dadina. Tasih sarengan kali panjenenganipun Ibu Waranggana. Wolu cacahe kapandikan Ibu Yatini, Ibu Itarsih. Kasenggayung Elman